Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangi turu pemirsa. Ki nganu apa? Maaf ya jajal. Iku lho pemirsa, bakul ning lapangan. Ngarep lapangan pemirsa. Soalnya mai jek jangan apa jajal golek gorengan. Apa-apa ya pemirsa kiku. Soalnya mai gong roh dek iki dodol apa ae. Dadi sego kan wis duwe, sayur wis duwe. Dadi iku jajal ndelok ana apa ae pemirsa ya. Kan kono kok iso tuku gorengane apa tuku sayur aseme soalnya mae iki sayur lodeh nek padha lodeh yo mending tidak usah ya pemirsa apa gorengane nen bakul biasanya disiki anu sewa 5.000 ya iya Rini dek aku ya tuku dek aku kan pengen tuku mateng aku ya dua dek wong tuku bareng Rini aku gak wis ngene Mbak Nana tok kan nek pengen kriuk-kriuk saya bumbon kuwi yo kayak Kanji Siti kuwi kowe gak usah ngadoni kayak Kanji 2 sendok kriuk tenan gak bleduk tapi nggone Mbak Kesi enek awet lek seprapat kanggo pirang-pirang anu nganggo sithik-sithik yo karek gelem wong iya kowe nek pengen maksudnya kan nek pengen praktis cepet nek pengen anu yo aku pakai berhenti dhewe kayak Royco iya nek mbok kae dhewe mbok kae Royco rada bubuk bawang putih wis kriuk tenan lek ya nek pengen enak nek ora yo saeneke mok Royco ambek rada bubuk wis aku ya sak genahku lek sing penting mateng cuma nek anu ngono kriuk tenan nek pengen kriuk gak lemes sore hah yo kowe nek pengen anu yo nek ape mangan goreng neh heeh jenenge tempe ya tetep lemes ya lek ndak ngiris ngene lek kan tempene gilek ya ini oh iya nek kuwi ayo jarene pengen kriuk yo pengen anget yo nek ape mangan goreng nek ora yo tetep lemes neh wah kok kene pemandangannya yo wi apik yo dawur esuk Lek, penenti lek. Teko. Ya Yati. Nang pasar. Nang pasar Yati nang pasar. Aku gak belanja wis bar belanja. Ayo wis. Oh, nek esuk seger yo. Nek esuk pemirsa. Nek esuk awane adem sejuk, udarane masih udarane ijek asli. Gak berpolusi. Tutup oh nek mangap. Ih, tinggal lap. Hah? Pesing? Lah kenapa dek pesing? Udah aku. Siapa? Yo kowe berarti. Ora kurang ngompol. Dan pesing ning ndi sing pesing? Yo berarti tinggu uyuan Jamur apa kuwi? Jamur kletong. Gak. Jamur kletong. Kita rame-rame.
regane cek nek jangane. Hah? Oh, kecelek. Kandhane kok tiwas. Tiwas ya wis. Tiwas ning pasar gak sida. Terus bawa aku ya. Heeh. Iya. Hmm? Iya, langkah terjepit. Sapa? Iya. Langkek berapa? Oh, Oh, tuku ah. ya. Ya kan sing cepet. Loh kan, dari aja saya. Hah? Yang itu tuku. Hah? Bisa tutup. Wis buka. Ya wis buka. Tunggu. Urung rame nok wis. Urung ngantri nok. Orang apa? Ngantri. Ini dapat gimana? Apa sih mas? Nek dase. Nek dase wis borong. Lah ya, wis borong iki bose. Gak sih. Keri ya. Iki sayur apa, Pak? Kering. Mae, ambek tempe. Hah? Ambek tempe. Oke, aku yang jaluk losek nunggu ngombe tempe mbak ampun. 5.000. Tempenya 5.000. Tempenya 5.000. Tempe 5.000. Bikine apa jagungnya 5.000. Itu guys, anget-anget enak deh. Bisa juga aku sayur bening tuh. Jadi jangan roti. Saat ini pengen tuku loro tapi kok sayurku ya iki. Iki sayur roti apa, Mbak? Sayur roti apa? Roti terong karo tempe. Oke. Ojo mbek gorku, guys. Terong mbek tempe. Nonton nih. Non. Rasti. Ya. Nonton. Ya. Izin. Halo guys. Halo juga. Pagi-pagi goreng tempe. Nasi pecel guys. Mungkin gak enak, Mbak. Bejo sampean. Hmm? Bejo. Ini muga-muga dadi dolane pangan. Amin. Tularan rezeki. Amin. Iya. Urung temok Mbak marai. Nek wis temok pira wene? Iya ora? Iya. Wis sampean sing ning warung iku sakjane yo wis nganu ya, Mbak. Ning kono ya ora cocok kontraknya larang. Tapi ketoke lah kono marai suasanane sepi yo, Mbak. Jalan
Dia tapi Iya. Aku mulane dijak moh-moh tenan. Hah? Hah? aku pengen kunci loro dia kunci. Iya, gampang. Jaluk kunci loro, Mbak. Tapi kok nek dikudungi ya kayak nah. Sayur asem. Nasi ya. Ada. Tapi sayur, Lek. Kelan apa, Lek? Lho, lah emang wis bar kok kene? Masak mukokno makne pikir. Oh, oke. Kok tak arang kok tak maranane sebelah ngono lho. Dekne mari duwe gede-gede tok. Ini wakil receh Mbak. Iki kan akhir pekan, Mbak. Ya, akhir pekan dek sore padha gajian lho. Hati-hati, Lek. Lho, Nan. Dalam. Ya, Ya, betul. gak apa-apa. Alhamdulillah. Heeh. Wis alhamdulillah, kok sithik. Iya. Ya Allah dijaluk pelendungan nih esuk-esuk. Esuk-esuk mbok jaluk pelendungan. Raket. Enek sepak. Gak ketok. Wis dapet gas gak usah masak. Ambek bantu jualan. Kalau nego nutuk itu Gak tangguh bal-balan. Sesuk tak gawa. Gak tangguh poli-polian ning sekolahan. lah tek wis mbok sing saiki ayo. Yo gak poe yo. Kok sesuk tak engkopno ya. Ndang. Aja ngono carane. Wis. Ayo Ayo.